Aja nganti besok dadi tuwa tuwas mung kari ampas. Aja nganti besok dadi tuwa tuwek mung ngarep-arep metune cuwek. Dadiya tuwa tuwuh. Tuwa sing ora kakehan sambat ngrukuh bekah bekuh. Tuwa sing ora kakehan netesake luh. Tuwa sing ora mung kakehan misuh, tuwa sing wis ora kober golek mungsuh. Tuwa sing akeh tandurane, tuwa sing mentes, tuwa sing mateng, tuwa sing luwes, tuwa sing lempeng. Mung wong tuwa sing saguh tuwuh sing bakal nggayuh derajat luhur. Mung wong tuwa sing mentes sing pantes diguroni. Sebab nganti saiki guru kuwi tegese digugu lan ditiru, dudu wagu tur saru.